manut Tosesar Makaryo Sambursari Mayangkara ugi sound system Agung Jaya. Mayanggara ugi sound system Agung Jaya. Asik, asik. Apa kabeh lelakonku kowe tega larani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah ra ono tentreme yo kesiksa ninggal aku ngepotke wong liya sing joget elok ya mbok selencang dhewe kok ngomah kok Mas lah iya iya lilo aku kudu lilo asik
Matur nuwun Mas.